Ula tampar. Ula tampar. Tenang kan ya berarti memang Le jam 8 ngantek jam 3 ki gek ngopo? lah iya apa para gobios. Lah jeneng kopi lho Mas kan ya sumuk gobios. Sawani ya, Nduk. Bawa sayangku. Metik. Matik seri angkeling dharma ana cerita tingkahing ula Tingkai ula kalih. Ya kiwa tengenmu kuwi lho, Nduk. Ula sawa. Ulah sama kok cendek. Menang kutil. Ayo. Ora tiba. ingkang samya Cumburayu janenge ula tampar wani gonjak garawane sang maha wiku Dileleh menika Dek Lutfi menika putra tunggal menika. Oh nggih to. Nggih, naming setunggal Lah menika. Mbak Mimin jare ya putra tunggal. Cik. Tunggal eka. Tunggal banyu. Tunggal eka. Iki lagon. Ayo sayang. anang nggih sang naga raja sesilih nyinaga kini Jajan pojoan mojo
Ya. Konangan Sri Angkleng Dharma Ulan lampan liwet nabyo gini Ulan balik gulung guling wajah Para pamirsa para lenggah tepuk tangan. Ya apa? Dek Lutfi serepek aku awak wis sameng koro kabeh ya, Lek. Ya Allah, ya Allah. Semangat ya nak, ya ampun. Ya aku ra iso apa-apa kan kok itu. Ya ampun. Kayak aku ra patut ning panggung rasanya. Gini ya sadar. Ora nduk, sampean kok ya wangsalan Cahyat Mojo barang kok ya hafal. Nah. Mirengke Bu Sukesi Rahayu. Oh, piye mau piye Cahyat Mojo piye? Cahyat Mojo Atmojo Kendali Sada. Oh, terus Wis kagelar pradangga pangelus jiwa. Oh Oh, iya. iya. Cahyat Mojo ki tegese Cahya Atmojo, anake Pak Cahya kuwi jenenge Gelar. Mula wis kagelar pradangga piye? Pangelus jiwa. Pangelus jiwa. Mbok cobi malih ngagem gongso srepek niki. Sik, senengamu lek bugesi nembang apa, Nduk? Dalang sapa nyono Wah. kalih ula tampar. Oh iya, iki mau wis diaturake. Talu ngono ora seneng. Talu. Nggih kadang-kadang seneng. Oh iya. Lho, senenge ngene iki lho, Lek. Kok seneng mugur sogok, keri. Mugur ngono ae. Ya pesene dhewe-dhewe ya, Bri. Pokoke pesene dhewe-dhewe. Sogok, keri. Nduk, sampean ngrungokne suarane Bu Kesi wiwit kapan? Kelas pinten? Wiwit tahun pinten? Tahun 2024. Oh, lagi Tahun. rong tahun. Lah nggih. Berarti kok kelas saged- 2, kelas Pun 2. saged menguasai loknya Bu Kesi, Dua karakter tahun. suaranipun Rong tahun Bu lho. Oh, Kesi iya. lho. Mbak Mimin masalah rong tahun nang penjara ya Mbak sampean. Kula niku disingitke. Oh singitke. Sing salah. Jane bojo ratu aku dikebonke sik ngono. Sing salahi kowe. Napa? Wis tuwa lagi laris, dhisik-dhisik ngopo. Lek nyindeni serpek ngoten nggih saged Nduk sampean. Serpek saged. Dereng. Oh, dereng. Serpek Mangke- Mataram niki wau nggih, saged e. Oh, Nggih, nggih apik. nawi langsung Jos dereng. tenanan. Nggih, Nduk, Nduk. Lah jan. Luar biasa sayang. Mugi-mugi mangke Pak Cahyo ndang ning Wonogiri neh ya Nduk. Ning waduk mancing. Ora kinten lak ngato. Mayang kelir ke kok musuh ngono ya. mancing. Lah mosok sapa neh sing nanggap. Alah, Nduk. Paringi. Iki paringi. Astana. Matur nuwun Bapak. Matur nuwun Pak, sinten? 2000. Oh, nggih lho, wong elah. Ayo. Ora ulah ya 2000 ya ra. Kok kaya kowe kaya, Lek? Apa? 20.000 Mas, sing 2.000 nggonen parkir. Oh, tak susuki Nggih. 2000. Nggih. Nduk saged anu pinarak Bu niku mesake iya, lek. iya, ngantuk, Dak. mangke. Iki Bapak ngertakaken wau prawulayan. Anjir. Nggih. Eh. Oh, salam. Terima kasih Bapak kalih dulu, Nji. Pak Cahyo Kuntadi. Anu selak kundur to, Bu? Badhe kundur. Nitih napa, Mbak? Diterkip lah. Oh, sami-sami, Mbak. Oh, nggih. Semangat nggih. Titip nggih. Nggih. Lah pake pundi? Lek bapake? Kisah nyambut damel. Oh, nggih. Mugi-mugi dados generasi handal nggih. Nggih. Hebat membawa nama baik untuk Wonogiri yang tercinta. Tepuk tangan kagem Dik Lutfiana. Sembah nuwun nggih, Pak. Nyapa lak kepro ora. Piye ta wong matur nuwun kok mboten paham. Nika Bu Kesi Rahayu. Nah niku Bu Kesi, ayo nggih. Bu Kesi sepatah dua patah sik ben ngendika sik Bu Kesi nika. Nggih. Bu Kesi ada yang mau diaturkan wis nangis mesti Bu Kesi wis ternyok. Ayo. Semangat ya sayangku. Sayang dulu sama tante. Nah. Salim karo Bude. Awas kesenggrok bringosmu. Luka. Oting seridik kok. Nggih. Apa iki membunuh karakter senengane kok. Nggih jumenenge Mbak Dian Munasiro dan juga Mbak Triastuti Tirnawati. Wah. Ayo coba kaya apa?